Selamat pagi guys, iki lho. Bose lagi ngirisi bawang brambang. Nah, Warteg guys, warteg melayani 24 jam. Monggo serba 5.000 nih. Serba 5.000. Arep masak apa, Lek? Masak apa? Lencong. Kocok. Masak apa? Iso lencong lho. Ini gagal konten. Mas nyapa wete anu diirisi tangane dibuntel Mas. Niki kesane mboten anu wedang. Oh, Kesane mboten steril. Niki pusat trans. Wo, guse ning kene kita bae guse. Gus Indulilek. Ndase gundul. Apa jam? Enggak wedangan iki nek jelas nek ndumak sih sesuatu ini jelas. Hot cream alami. Krim alami. Malah percaya sitok nggih gunting ramotok lho. Ya kan nek nyukur brengos, lambe panas-panas kan nyukur brengos. Bae ta kelakone Joni bae kaya ngono kuwi. Aku kan iya, tak cukup kok wedangan apa bingoren aku iki. Jono? Mana? Nah, itu. No, anak bamu nang kene iki lho. Ting aku. Iya Mas e. Infone piye kok? Infone Madang gede. dan Ya wes. Kok kira-kira masak apa, Mat? Masak pentol lah. Ya kok pentol sak mono kuwi iki pangan sak men biyane iki kok piye iki lembagi? Apa nih? Balado. Endi to, Lek? Kok soteng jelas viral. Spiral iki kok, Mas. Salene nek kaya ngene iki ya weteng ya cepet mumbluk ning ngene iki. Kita tampilkan lagi masih tukang nyoting ini Mas Jono, masukkan bawang brambang dan lombok digoreng cakmin bersama Mas Jepi goreng sambel. Oh, jan kelasnya wong ugal-ugalan nek masak, lho to. Lho to Lek, amun mbiyane iki pakan sapa iki? Pakan sapa to iki? Ini sambatan ini, sambatan. Masak sambatan. Masalah. Hah? Kita di ublek-ublek kaya ngono kuwi, ya toh, Bosku. Bisa. Kaya ngono kuwi. Engko bumbune iki ben ngampek. Kuning-kuning ngono kaya ngono kuwi. Nek wis kuning-kuning kok lagek diplongne kabeh. Kaya ngono kuwi. Bolo. Nek wis kaya ngono kuwi, lah tangane wis krangkeh-krangkeh kaya ngono kuwi. Lah diplongne. Wis ora iso-isuan wis masak wis butuhe langsung. Wis bar dumuk ya apa. Coba lah. Wajan gede. Jan arep pakane wedhus. Apa? Ya. Micine sing akeh bro tok goblok. Ora enak, Bro. Cara apa to? Oh iya, tak gosaknya. Serohnya. Gaya men ndak tak irungi mbok tutupi barang. Kaya ngono kuwi lho nek nggawe micin, Bro, masak alah. Dene kelas kaya ngene ya langsung gak iso ngah. Gak iso mikir kan, blok utak. Blok tenane model aja kau kecep. Jan ngawur. Wes blok iki lho. Dene wong urip. Udah tak pakai ini sih. Coba di mana ya apa? Untuk gue ya, sama letak. Kenapa kok? Iku nek mulai sampai ra iso ngah ya mbuh. Wis ra iso ngah. Wis ra, wis ra. Aja oke.
Nah, iya kaya ngono kuwi, Bolo. Kaya ngono kuwi. Terus iki keten tempene sakmono kuwi. Terus iki pentole sokne kabeh. Kono angkat. Oh, kleru. Sok saiki, Jep. Urung. Tekan dhuwur lho ben penak kamu iki. Yo leder to lek mbok cedhek ning ngono kuwi tek iso Nyala. iki wong mantu kelase. Wis sabar. Jogoke mijine gak aku. Enggak apa-apa, Jen, mending duri. Jon, masak lah. Kuwi wong nemen bareng mau. Wis kali titik. Mau lah aku. Jadi ki wong ngakon. Tas samburi iki. Enak. Lah ya apa makan. Iki kok iki enaknya mangane kuwi. Selama ini tak sembunyikan. Lah ngono mbok dilalap menae timbanganmu. Saya kabur. Taburi micin. Enak. Wah iki ceritane MBG baru to iki. MBG baru. MBG baru deh. Kelase. Nah, diudek-udek lagi ya ta Bosku. Kita masak gede nih mungkin kamu dari gue. Kaya ngono kuwi lho. Siap saji. Jepang enggak? Kurang asal ini. Sebut rambang. Wis orang-orang iki lho. Ini gede kuwi ora ada rambang. Tuh kamu lombanya nih. Nangkrang Jon ate sorang-rang iki lho. Minggu kerangkang duri. Enggak, mang kan asli bener. Yo gramang ku lho Jon. Masa nek guna apa jenenge? Garang asem. Iso semua terang-terang lho. Sora. Itu kasih sebut. Bumet deh iya, itu lagi kan. Heeh, so diut mes semua. Semangat rei, liwatan mau ngerasa. Mundur. Sora pas kabeh bae. Kabeh. Wis ngono ae no. Lah nek iki rumpok. Sokor jedet. Mau kan video malah jedet iki. Lah wis tak video ke? Iya toh. Udah dikum sih. Terus bener tak pincet. Masa iya? Kak, Nah, kok bro jadi hasilnya. urung iki. Sengir yo nek urung ngono. Dengan gawe. Dilatan rapet saya. Dengan ngilate sampe mlocot ngilate. Rasa tuh musuh ayo. Song Kental kira nih. Supat dari Pak Kirun. Delon ta sing masak wong siji ki sing draping Jono. Minto. Lah kae. Kepala tukang gitaran tok ya. Musisi. Iki tukang video tok. Tukang ngiprit. Ben. Pris. Menggoda. Terusane kok jane ngundang balap. Karena Yo. Wah, mimek. Wes. Jangan lupa apa? Subscribe and like and Salam. salam interaksi.